wis dangu genyo ngeturaken apa ana sakandhaping gunung sila ora mokal mitra iku semua rebes madu jiring anu apa ketika mantar dijane sasok dolanan aku rapo sabdaning bangunaken teteki ana sakandhaping gunung Sirtawu kaya parang ngobraling Jawa. Kathah karo beda kenempuh marang Soko. Jim Citan priparangan kelek-kelek balongan tangga ilu-ilu Banaspati. Serangkong karo doyo. Satmah datang iku ke Taman Cobo. Asiring Sang Rama silarengan liris Sami Rama kang anggondo wangi sinarengan liris ateges bareng karo udan katarimah apa kang Raden Sedya Raden Sompo Wisnuwata
sang wayang sumula madangipun caing gunung madangipun caing gunung kumedaping kartika ing gegono wancine wis dagadenjang pinarung ing sata wana ukira munya tetimbangan mungking paning warsa Raden saka bisa goncangake kayangan Mutara Segara. Ucape kegebiak-gebiak kok Batara. Putra Sang Hyang Wisnu. Wisik Sang Hyang Sri Bati. Amarpeki Raden sapa kegebiak ing Jumantara silakan swara kok bisa melahno jagat. Samimpan dalanging kapu pambukaning walono tarwen saking riya playaping aluyuk ulun ngapel bagi marang kita kan sumpah ulun ya ulun topo lumungkring pangastuti ulun ing dalang panono ulun pun diwon topo mugi tersaken jimat arep padha ulun yen kita durung marang ulun saka ing kayangan Mutara Segara Sang Hyang Srigati. Sang Hyang Srigati iya yen kita ngatur ulun kita ngatur Kamas. Kamas amarga sudah ulun Wisnu iku ngomong marang Bathara Kresna. Lan kita putrane Bathara Kresna. Mula kita ngatur Kamas marang ulun. Matur sembahipun Kamas. Iya. Apa sing kita gawe? Dimas Songgo, tok rewangi jumlahi perkara sandira majane wong. Jiwane oleh nunggu kula menika mudi.
wahyu ingkang iki diwu ngendungi wahyu ingkang wahyu cakraningrat. Wahyu cakraningrat iku wahyu ning ratu. Sapa sing kapanjangan wahyu cakraningrat yaiku ratu kang bisa nurunake prek ratu ing bumi tlatah tanah Jawa. Ngoten nggih. Kita anggone tapa sedaya sawetara suwi. Lan kita yen bakal gawe luh ing Jawa to wahyu. Ulun kang barang ngarepake. Kados pundi ulun kang barang ngarepake. Wahyu cakran nengat mengko wahyu cakran iki mlaya bumi. Golek kita mertobodo sing dening pertama. Kita sing suci lahir lan batin tumraping drancang sing sepa durung katetesan manci. Oh makata gandeng kita urung anggap drancang sepa kang durung katetesan manci teges kita iku suci lan wis putus anggon kita nglakoni batin ayo tak arepake metokake wahyu cakran merah monggo langsung dilakukan kok. Panjang sing dadi saka kalengan Putra Sembara putrane Rama Bungulun Wisnu iki adiku Sombo udah kamas ngaten sing marang wahyu cakran iki saged dadi saka kula wahyu cakran iki takompo Sombo wis boto saka marang Sanghyang Sri Dadi apa wahyu cakran lagu baju duduk kemarin aku mengerti itu wahyu cakranat moyo bumi gule kita untuk foto sing gentur taman patut kapan zaman wahyu ratu iya pancen orang parata jengaling-aling aku moyo bumi ngupoyo kita sing gentur taman kuat kanggonan wahyu ning ratu cakranat opo Sanghyang Sri Dadi gandeng adiku Sombo wis ngeturake petek iki rondo sawetara suwe tumraping Dlancang Sita kang durung katetesan manusia teges suci lahir lan batin kula mundhut adiku Sombo momen adiku Sombo momen Sidro mangrakiting nawang sasongko macarono cakatnya kang kinawiyo mong
mergo aku minangkani apa sing dadi pamundhutamu Sang Hyang Sedati. Nanging adimu Samba kudu nuhoni apa sing dadi wewaring wahyu cakraning iya tak estomi apa sing dadi kandhangmu Samba apa dawuh ta Mas itu bakal dimung wahyu cakraning nanging kudu gatek apa sing dadi wewaring wahyu cakraning ih aduh wis tak dawuh matur sembahipun ka Mas hingga nyaketo marang wahyu cakraning ulun undur makaya Sapa wonten dawuh kita bakal ulama aku sebangun nanging ora ulun kita aja dawe watak kungas aja dawe watak ati banget dulu sendika wis tak kendhek aja dawe rasa pamer marang sepadha-padha kita kudu nglakoni sabar nrimo lan tawakal iya wis tak kendhek yen wis ulun mo apa sing dadi panjanga kita bisa kasebadan kita kepengin ngambah jumantara lakon kita kepengin ambles sabta pertama lakon kita bisa depaning jagat nanging yaiku bahwa ulun aja darbe rasa pamer kaos padha-padha aja dari watak adidan adigun sabar trimo lan tawakal nggonku topo iso trimo aku wis dimung wahyu cakraning iki dilu calon ratu tlatah tanah Jawa sapa aku wis dimung wahyu aku pengen mabur aku lakon aku pengen ambles sabta pertama lakon aku sing bisa ndepani jagat ora masih modal karo sapa Gatut Kaca sing pundhake mabur Bantri Koyangin kebak kaya kesit kakek kalah karo sapa Dimas Kotorjo sing pundhake iso ambles sabta pertama kalah karo sapa Lah kok Senopati Ngawata Kanjeng Rama kalah karo sapa bocah ingkang bertek-bertek saking keteben ora Den Sarja Kusuma kanggo ngasta Kresiden Anupaya Begal Madubrata Rumendra kang ijil kowe adalah Madubrata kowe nanti Madubrata kowe ketok nang arep aku obrol-obrol wajahmu Madubrata
kencing. Kakang sombo iki. Iya. Nang opo Kang? Bar opo? Wis pirang-pirang sasi aku kok. Apa-apa kowe? Ngupaya ngreng di omah ora. Kowe kok. Arep boleh bukawan maju bronto. Arep tak oprono maju ke. Napa dawuh somasane kanjeng? Eyang batal itu. Lah kok arep mateni bukawan bronto sebabe aku arep kaya nugreng dewa. Wahyu Kang Cokro Sentana. Cokro layang ngelung. Pak omongi. Wahyu Cakraningrat wis ngomong karo aku. Lah. Wis ngomong kowe nang sapa? Iya. Pajalo Wahyu Cakraningrat. Tak urungke wonten iso ngalih saka kowe lha bro waduh aku rapat ngomong karo kowe. Menapa sababipun? Aku mau kondho karo sapa? Aku mau kondho karo sapa? Kowe takmu ning aja dari watak kongas pamer karo padha-padha. Aja dari watak kadang-kadang gunung. Kita berwatak sabar nerimo lan tawakal. Karena nopo pamer karo Sarjogosumo. Ing atase mungsuh Sarjogosumo dateng ngambaju mantara. Dateng nganggo sabta perkara. Sombong kowe pamer. Kowe ora kuat kan wae. Wah, kula ngomong kebanten kula mang wis ora perbawane panas ngomong karo gandeng kowe wis tau kapan jaman Wahyu Cakraningrat besok akhir tembe ora ketan mung sakedhepe nitra sombong iso dadi ratu. Nanti Wahyu jangan coba melayu orang Wahyu mau pulang.
ngomong kula tak mung sabda kusumo nang aja darwatak kongas aja darwatak ati kang dikuno sabar nrimo lan tawakal ngestoaken dawuh Sopo iso mabur, saya ora iso mabur. Aku iso mabur, lho. Ambil bumi, yo. Mabur, yo. Sakene sami. Ora ana sing iso ngalahke aku. Ora ana sing kuat tanding Tio Semawut. Aku bakal dadi ratu Sumbaken bumi. Salume dhuwur langit. Orang masih tiba karo Sareja Kusuma. Ratu sing apa? Ratu sing dikul. Ratu salume kuwi ora sing tanding, ora sing iso. Kuat tanding biasa karo Sareja Kusuma. Iso mabur. Waduh, wahyune lunga. Sabda Kusuma aku ora kuat ngomong karo kowe panas perbawane Kakang sapa ditututi wayu saya.